Saya kembang iki kae ndak dicek. Wah, kayak keduren. Iya, wes keduren nih. Ya salam. Ini ada mati ya. Beberapa ya. Daliane kono ya, Rak. Kono ya ra mati. Iya. Kurang dhuwur apa banyune? Kene lho ya. Kene. Hadi. Kayaknya deh udahnya muntah muntah muntah
Jambu biji. Yes. Oke, okay, pendilnya wis do. Piye?